Matur nuwun, terima kasih, Pak. Nggih, sami-sami. Awakmu, Bro. Ya. Siap. Sedulurku, ya kancaku Nggih. sami. Mintut, Alhamdulillah. sehat, Dok? Sehat sayang. Sayang. Apa? Kowe kabeh-kabeh mau sayang ngetul. Lu cau iki cara anu ora duwe anu Iya. blas antepan kok. Aja mlek-mlek dalange kabeh nggon-nggon Iki disayang. tak sayang mergo wis emeh. Meh apa to? Ampe modar ngono ta? Ora. Ora ya, meh oleh neh omonge. Ya, lah kan rambutnya doren delok to. Rambutnya putih wayahe mulih. Lambemu ora jejeg sih. Nggih. Aku cilik-cilik. Matur nuwun karo warga Inggrisnya Cah Bagus. Siap, Wong ayu Cah Bagus ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kita arepe walimaan iki kita. Nggih. Matur agung panuwun dumateng sedaya warga masyarakat khususipun Bapak perangkat dan juga ketua panitia yang sudah mengundang kami kita berdua dan seluruh kru dari dalang ini jenenge siapa tuh? Ah sasirmu. Anu Rudi. Anak sapi. Pedet. Ya, Anak sapi jenenge Pedet. pedet. Nggih. Mugi-mugi kanthi pagelaran menika sasampun gelar adicara wedal dalu menika warga masyarakat tansah sehat, perangkatnya kuat dan juga tentunya berkah melimpah ruah buat semuanya. Amin, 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 amin. Ya. Ganti awakmu Dul. Ganti aku. Kowe ya genten kowe Dul, ndongakne warga Agung Wonorejo Grise. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok mana kok gak petek nih sing jawab tuh ya? Tak balenane neh. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mlebet mawon Mbak, tiange ten wingking. Nggih. Ini Gitu Rit. Ayo mlebu ae wong nek mburi Mas Ting. iki sugeng dalu untuk masyarakat dusun Wonorejo dan juga Wonorejo dusun dan juga Gresik. Gresik ditungakne. ya ngono. Muga-muga kabeh pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Muga-muga kabeh wargane makmur. Amin. Sentosa ayem tentrem. Amin. Tur raharjo. Amin. Oke. Ya rabbal alamin. Pak Lurahe sapa to jenenge? Pak Lurahe Pak sapa? Budi Pak Setiawan. Budi Setiawan. Matur Wong endi sembah. to Ren aku kok ngerti. Oh nek kono. Mosok gong roh sampean? Aku belas gongrong ki mang teko-teko aku langsung dikon yang jeding masalahe. Lah nyapa kowe teko jeding? Gatel. Lucuk. Gatel. Lah gatel ora omong wong-wong lho. Lah, Gatel mergone iki aku nganu ngono lho. nggih. Iki nek Yang dalange batu. menjerumuskan ora Sopo? Jerumusan. Kok menjerumuskan gitu? Ki dalang beneh yo ngene iki lho. Kok iso? Mengondisikan segala sesuatu dalam kebingungan. Wah. Lah kaya awakmu bingung ngukur gatal kuwi to. Dhek ero Walah. carane ngukur piye. Oh jajal kowe sing gatel jajal kon ngukur. Sapa? Aku iso ngukur dhewe ya. Lah aku ngukur samire ora lek ngukur karo linggis. Lah dalah ya. Kuru. Lah beda lek sing gatel mintul sejen oren. Mintul sing gatel delamakane kok. Hah? Delamakane. Dlamakane mintul gatel. Lho, pancen awale kok dlamakan kuwi engko mesti sokeri. Terus Munggah titik no. Pakai iki berarti yang semakin kentol. tua. Kentol. Nah. Kentolnya kok mesti mari ren nek tak kukur. Terus mari ngono. Munggah no. Yang pupu. Pupu ren, Nah. pupu nentul. Lek pupu nentul wis tak kukur munggah titik. Ren. Munggah neh. Munggah nek. Apa? Silit. Bahaya. Silet matamu kuwi. Kok mesti lek parane rono. Iki dalang ki semakin tua kok semakin gimana gitu ya? Heeh. Aku semakin tua mah semakin menjadi-jadi. Iki mang mergo nek kejadian bandara rame guru-guru iki ini. Kok iso? Ya, oh. Ade memang kok Kalimantan memang kan yo delay to. Heeh. Iki bakno meluk-meluk iki ahline. Walah lha. Goro-goro iki. Apa? Dalang ki sampe kok Kalimantan kon. Iya. Oh ya Lah payu. dapurmu menungso rong payu kowe rong lair aku sing ngentek ning rampatan lho. Berarti sampean sering payu. Tenang aja arogan koyo ngono kuwi. Payunya apa payu lek ku ndalang? Payu terus? lek ku mblantik. Tak kira nyopet kok. Nyopet kowe anak buahku. Lah setore ya rono no. Lah tak balik neneh kok aku. Ora sida disaut bojomu. Lho, mosok? Heeh. Lho, bareng bojoku disaut diuncal neneh kok ning Bojo sing ndi?
Bojone le telu. Tak soamplo kowe. Kowe rasa sing-sing. Yang lalu biarlah berlalu tul. Kowe menengoren tak bacok kowe kok. Awakmu ngono kuwi menjatuhkan kok ngomong dalange bojone telu ngono. Lah wong petuk aku pertama ya Papat, Deng. Papat tok. Heeh. Ambemu. Tul. Halo. Nggih. Kamu yang ditunggu-tunggu warga Agung ana ing Krisik lan Wonorejo juga kamu Samirin tercinta. Siap. Kasih hiburan sama warga Agung khususnya Oh, iya. para pemuda-pemuda dan panitia ya. Oh, Nggih. iya. Ini ada Kamu kasih apa sesuatu mama panitia semuanya cantik? apa ya? Ini ada ini loh. Dalange ngomong apa? Ya, Kamu mau kasih apa sama panitia? aku mau ngasih semuanya buat semuanya. Kamu mampu kasih semuanya. Siapa Ya bilang nggak mampu mampu? dong. Siapa bilang nggak mampu? Oke. Kamu aja tua, aku mampu. Masalah. Ya Ren critakno Ren pangan sak cindil abange malah. Nggih. Alhamdulillah sudah malih. Niku Bapak Nurhati dereng ngantuk nggih. Loh, Dereng. Dek, saiki lho diaturke ke parang munggah no, Oh, diantu-antu kok. Nggih. Wayang tak garap Ren, sore wis tak garap lakone oleh separuh tapi tenangno wae. Engko tak Oke. rampung jam 2 ya. Siap, Wayang siap. ditu. Tapi adewe kudu ndek kene iki gak oleh yak-yakan Ren mergo dinunut. Oh iya. Loh, kita semua jenengan saling nunut-menunut. Iya, no. Mang lek ngomong jare iki panggunge wayang. Lho tenan Ya, kok. jadi Lah kowe ora panggungnya aku wayang, Dul. lho, Aku ning jero mentok tak kuwoprok dalange. Ngawur ae. Ya kowe. ndak, semuanya Kowe itu iki kan apa, Umpil? mengklirkan. Pripun niki? Loh, Bapak Nurhati. Oh, Bapak Nurhati. Heeh. Nggih. Panggilan. Monggo monggo Bapak Nurhati. Parane nganti iki. Lah lambemu kuwi no cocokno balungan kae. Oh iya. Aku lek balungan atos kok. Kula aturi Bapak Nurhati kersa pinggam mriki monggo monggo Bapak Nurhati. Nah ya ngono Ren. Bapak Nurhati sampun mriki mangke sedaya bakal disangoni pilih sing biru apa pilih abang Lihat lek sing biru khusus kanggo dalan liyane abang Siji loro telu matur nuwun Pak Nur cair cair Cair. aku apal lah mendino dijak apa iki sawi ra dijak Aku iya Ren. Sugeng dalu Kang Mas, sugeng dalu Pak. Sugeng dalu. Ha nggih. Om nggih. Nggih om mawon ben rada enom. Mbah jangan Om tengah Rudi Pak Nur. Belung. Nggih, Alhamdulillah nggih, nggih. ketemu beliau lagi. Ya. Ini dalang energik sekaligus eksentrik. nggih eksentrik Ala-ala Nggih. tuwek Mas. Dalang ingkang fenomenal fenomenal. tung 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 nenek wayang Iya. mesti belung tung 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 rondo ilang belung Ya wis sak senengmu sak senengmu. Tak Berarti ubah. dalang terkenal dan tercemar. nggih Cocok. nggih Ini Masuk. Iki kula nembe mirsani dalang tukaran kalih sing nyediakne wayang ini namanya napa? Penumping. Penumping nggih. penumping Niki mboten kula setel, mboten kok gawe-gawe, Ah, Pak. nggih. Pancen penumping kula ning gong tenan lho. Biasa. Wis enggong dedel powek kok. berarti yo sama dengan Wah lah winginane niku viral. Wah mboten numpung teng YouTube iki lho. nggih virale pripun Pripun? Wah virale ndak mungkin perkara niki tok jane niku. Lah wong Berarti- dalang kok ditukari seneni ora kenek. Mesti malah nyeneni kula rek. ya biasane gelem nyeneni mergo salah Lho, sing salah ki kono lho Ren. Lah wayang kowe tumon, umpama kowe dalang. Terus Nggih. kok jupone wayange didelikne, kowe budrek ora? ora Lho, lah kok kowe rambilane aku? lah aku lah nyapa bilani sing bayar itu awakmu Loh, maksudnya dalang ge didelikne wayange lho, kudune kan bludrek kowe. Loh, wayang sakmene mbane didelikne sitok aku bingung gawe liyane no Sing wayahe metu kuwi lho, Ren. ditokne keri kan luwih demen wong wong Ora penak tok keri. Apa Masa? gak bareng no? oh ya wis Nggih. Ini Nggih. tadi nggih wonten sindene nggih saged napa?
Barong. Tari ganong nggih. Ganong, jang ganong luar biasa. saged. Tepuk tangan riyen nggih kagem Ki Dalang Belung. Tepuk tangan riyen. Matur nuwun. Luar Wah, biasa. tepuk tangan jan kaya Dara. Matur nuwun Mas nggih. semangatipun nggih. Sampun ndugekne pelawak kondang niki kalih artis kondang yatim piatu nggih. Lho, kok yatim? Kula yatim mawon. Nika. Weh, Tasih utuh genep niki. Oh. Utuh Piye mindul lho? Kaya karo kancane. Utuh Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam Rahayu, rahayu sagung dumadi. Pak Kades Gresik, ugi wonten Pak Kades Tulungrejo, Pak Kades Men, alhamdulillah. Alhamdulillah Kades rawuh Lepak, sedaya. nggih. Tokoh-tokoh masyarakat saking dusun Wonorejo, dusun Gresik lan desa-desa sekitar Gandusari, matur nuwun nuwun. Pak Rianto selaku panitia, ugi Pak Usman ingkang kagungan dalem lan sedaya masyarakat ingkang rawuh wonten mriki. Alhamdulillah kula sampun dipun undang dan berkali-kali saya kesini, saya sangat takjub dan heran di tengah-tengah desa yang anggarannya diefisiensi, dipotong. Nggih, niki kabeh. Tapi desa Gresik tetep ngawontenaken ringgit purwa sedalu natas. Tepuk tangan Gresik. Desa Gresik luar biasa. Nggih, luar biasa niki. Wah, Niki anggarannya ing pundi, Pak Dalang? lah kula mboten ngerti ning kula salut kok, Pak. Kula bingung ngantian, Pak. Gresik niku napa? Mboten namung wayangan tok, benjing tasih Urunan. kuwatan. Urunan teko kali. Urunan teko kali. Nggih, nggih. Nggih, kula badhe napa niki? Loh, monggo Pak. Monggo. Wah, niki pokoke kula Mboten aturaken saged nyanyi, Pak Dalang. Loh, Loh, bisane nyanyi. Pun harus Nggak nyanyi. bisa nyanyi suarane nggak pales-pales apa-apa. ritek mboten napa Mboten nggih. napa-napa. Mboten napa-napa ora ana sing pareng Nggih. dukani, Gus. Kaya biasane ngoten lho. Siap. Kula tak duet kali Mbak Mindul kali Oke. Pak. Lah nggih no diajar pokoke mintul bengi iki pancen wayangan iki wae kula tarik ulur. Sore Siap. kula garap sampai telas enek kumpliti kabeh limbuane klondur kersanipun panjenengan saged nyanding kusumaning ayu mintul dari min. Nggih, niki wau kula batin Pak Dalang. Ki Pripun? limbuk cangik kok ora metu-metu. Pancen Kula kula damel ben rada suwi panjenengan tetep nenggani kula Nggih. mergo kula kangen ngoten. kula dibisi Pak Lurah. Pripun? Pak Lurah Gresik. Pak Nur, bocorane limbuk cangik medal jam 2:30. Tapi dijokne niki alhamdulillah. Nggih. Nggih, kula nyuwun Napa, Den? lagu napa nggih? Mendem wedokan. Mendem wedokan. Lah nopo kok Cobi, mendem cobi, nggih. wedokan iki nopo? Nggih mendem kalih Mbak Mindul. Ya Oh ngoten, adalah. memang kula mendemi. Pak. Kula mboten mendemi asline tapi Pak. nagi ngoten. Nggih, Eling. niki rahasiane wong Gresik niki saged ditingali. Penonton ngelumpuk mingsek teng ajeng sedaya Pak Dalang. Mungkin ana namung mindul sing Nggih. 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 Iki mah kabeh mbok ngenteni aku ya. Bisa ya. Marai dalange kakek cocot lho dadine sowe ra mak. Kok cocot mantamu kuwi. Wedhus sih. Ora tak untal. Mboke. Iya. Piye le? Aku pengen dirapeke. Dadah. Hei. Kowe godak nembang pra? Lah piye? Karo apa iki apa lho? Karo sapa, Dul? Loh, kalau kok tekok piye? Lah karo apa iki piye? Kleru to? Lho. Oh, Lah aku teko iki nyatu kok sing kakek ngomong Lho kono. iya. Lah kowe tak benerne nyok. Lah Lah, nyapa? iki wis bener mandhepi Karo- rono penonton nek kono. Sing gak bener sampean lho sing ndelok nek kono mandhepi rono. Maksud kuwi tembunge iki lho Ren, karo sapa ora karo apa. Lah nek karo apa mosok Pak iki doyan karo apa-apa. Iki ki ora soal nembung lho iki, Lho, iya. tembang. Tembung sapa karo apa iki Wis beda ya. Lah iya, iki ora nembung babakan duit, ora nembung duit ya, Dul ya. Itu kan urusanku. Iya. Kenapa lu sewot? Loh, sebenarnya Ini bener. aja enggak apa-apa. Lah, bener mandhep rono ya. Oke, pokok kowe dudu bintang tamu tapuki cangkemmu kowe. Di benere kok ngengkel. Pirang dino lek mu mekar ingah iki. Dibaleni. Ya omongi kok malah berarti ngengkel. berarti dibaleni. Nggih, Ayo. karo sapa ya wo, ora karo Oh, kula. apa.
Karo sapa ya, Wu? Sapa ngono lho, Wu? Aku cara duduk dalang lo tak pateni langsung ning. Loh, aku patenon aku demen lho. Mau pateni kok sing mateni awakmu. Mesti urip-urip. Nah. Lho. Ala karepmu dul. Monggo. Sing penting ana nyawane. Lah lek renek yo mayit to, Pak. Nggih, sampean. Masuk. Iya. Diadek ki lho. Yo. Matur nuwun, Pak Nur. Matur nuwun Bapak, sekaligus punika kula nyuwun pangestu panjenengan, sesepuh kula, senior kula. Wonten dawuh, Den. Salah setunggiling budayawan ingkang tersohor wonten Laladan Blitar. Wonten. Apik mintul lek kalih kula. Kula nyuwun pangestu kula nggih niki badhe madegaken kesenian jaranan. Waduh, hebat. Seni jaranan kreasi Indonesia Panglima Kuda Patria. Mapan wonten Blitar. Mapan wonten Kerjen Blitar markasipun. Mengke sak wanci-wanci saged diundang untuk tampil kolaborasi dengan Pak Dalang Rudi. Cocok adoh dhewe kolaborasi kalian Son Horok. Kula pengen kolaborasi dengan jaranan panjenengan. Nggih. Nenten LKI kali kula, kali panjenengan, kali Kang Brewo, kula pengen jaranan jenengan gabung kali bocah-bocah. Niki yoga kula ki kabeh yoga jaranan lho. Oh, alhamdulillah. Wah, niki roh wayang ya pirang dina mlono nggih rada enggong-enggong ngono niku. Nggih. Nggih, sampun nyuwun pamit apa? Lho. Niki namung setunggal. Nggih, sampun. Bincing acara teng Kediri. Nah, niki wancine cair. Cair. Terima kasih. Matur nuwun Pak Nur. Matur nuwun ya Allah. Walah Pak Nur kok ngonten terus Pak Nur. Alah Pak Nur jenengan ora repot-repot yo. Wah, lah iki lah kok. Niki khusus tiba aku kok Dalang kok kene ape njaluk yo. Bang wis tak share khusus dalange biru mawon. Biru ae. ora mungkin no. Pangkate beda. Pangkate beda. Pangkate beda. Pangkate beda. Ah, ini titip kagem sesei kanca-kanca. Sah sunah lah Matur nuwun.
Nggo cacah nyo iki. Paguyuban terima kasih. Nggih, bareng-bareng nggih. Bareng. Kena Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barang-barang. Nggih, matur ayo mentaram mana le, mentaram dulu, dak. Terima kasih, matur nuwun Pak Nur. Kena nggo bahan bayak karo klambine lanang-lanangan kuwi. Hai cantik, siapa yang suruh kamu duduk cintaku, sayangku? Aduh, gimana sih kamu ganteng? Loh, kamu itu kan yang di antu-antu, dadi aja pisan pindho Kok to. dikentu-kentu gimana toh? Maksudnya kowe iki sing diteni warga kene, sing disayang-sayang. Pah, rugi no. Jadi aku harus berdiri gitu toh. Ah, ya iyalah. Oh. Ya berdiri, ya miring, ya. Berarti sampean wis ndak bisa berdiri. Gak bisa, itu udah kenceng manis dari dulu kok. Apa kencing manis campur asam urat ora nisan saiki. Mosok to, Pak? Iya, Wah, ra besok ngerti. nyang maku tak obati, Pak. Mau obati mau pateni. Ora, Mau obati apa mau pateni? tak obati. Karo apa canggat? Otas. Yo, lek trimo Asam urat? penyakit asam urat dan lain sebagainya, ahlinya itu saya. Asli? Asli nu, Aku Bos. nyuwun tulung karo kowe. Ya sesuk tak Sherlock. Mau Sherlock. Iya. Arep neng momahmu dadak mau Sherlock. Lah pun rumahku sampean. Loh, roe nemen. Mosok. Ya ora usah berarti ya. Wah, semi. Cantik. Satu lagi terus kamu kok duduk istirahat. Iya. Oh iya. Kasih apa lagunya sayang? Apa ya? Aku bingung. Aku ngelihat wajahmu tuh tambah lama tambah keriput ya. Ya keriput tambah pengen mutah ngono piye kowe? Aku langsung mutahi kowe ra apa-apa, Dul. Wah, Oh, gampang men pasrah to sampeyan lek wong wedok nu. eh? Lek arep wong wedok gampang men pasrah. Ora nek sing nelukne apa ae karo aku kajaba wong wedok. Tenan lho. Nggih. Ya. Wis Emang. paham to kowe? Nggih, siap. Oke. Mindul kasih apa sayang? PA yo pa, PI yo pi, TU yo tu, RU ru mateni K. Ayo nakal duwi nakal. Berarti wong turu ki mateni nalar. Ndok iki dilumpuke kanggo anu pean karo kanca-kanca yoga. Heeh. Ah dilumpuke ya ta, dibagi terus saloke dicalengi. Nggih tuku ya gelungan, ya jare, ya kathok, ya kotak. Aku dipilih itu Kang Kendang ya. Apa sayang? Iki lho. Kurang pra. Pak Nur musisi kurang. Itu adalah landasan kanca-kanca pilung. Kasih apa Iya. cantik untuk warga Wonorejo Grijik? Karena kita itu orangnya butuh cinta, jadi kita kasih cinta mulia. Wah. Oke. Ya. Ya. Puteran tondo. Wonorejo, Grijik, semuanya bergoyang. Itu suci dan mulia, rasa cinta itu bahagia, walaupun suka duka bersama, seiring sejalan
Garapan kok garapan yo ngene iki. Suwuk ngenes. Terus Ren. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Ya ngono belong Suwun kiri. ya, Bos. Suwun. Suwun. Berhasil. Sak gelas opo. Ketut. Wo, timbel iki, timbel. Ketut, Bos. Wo, kelet. Heeh. Jangan budayakan maling ya, Rin. Ora aku ora maling Tul. Kowe wis bojo maling. Kok iso bojo Lah maling. bojomu wis? maling to, Bian? Maklak. Lah piye maling? Ora, aku sing dimaling malahan. Wah, kacau. Lah aku dimaling apamu lo ya? Bagusin gitu. Niki lho Pak Dalang wis rupane iki ra patek memper ngondole Bu. Piye, Dul? Iki piye modele? Mosok dibaleni. Ya bener ngono ya. Wis rupane ora patek memper ngondole buanter. Saiki aku ora ngondol Tul. Lah nyapa? Rabine. Lho. Be. Tanggung jawab ya, Le. Loh, lek jawabe siap no Bos kene. Lah terus sapa sing ora gelem? Nanggung dhewe-dhewe. Oke, tak kasih waktu untuk istirahat sejenak. Minum-minum dulu cantik. Ya. Yo, katresnan sejati. Ya, diaturke. Langsung loro bae. Yo, kaya ngapa? Iki lho dagang aku. Masih ada cantiknya Windu dan juga Anastasia. Yo. Saloro maju bareng, Dok. Kaya ngapa sayu? Yo. Masuk yo ngono tombo ngantuk ya. Makasih Nduk, Ana. Ndut. Wah, Jan. Aku jagongan karo mamahmu. Ya mamae. Gatine ra umum, Wah. Makasih oleh-oleh yo Nduk. Ya, dari mamah tercinta. Yo cah telu maju bareng. Ya, iki cah loro ben leresik ngesakne karo Mindul karo anu iki. Masih ada Vita dan juga dia. Ada juga si Mike. Lagune sing aku mambengi kaya ngantek umur. Gadis Kalimantan enek ping 7 cah. Ki monggo ning Kalimantan lho njaluk ping 7. Bab, ndak umum. Peh, tenan. Enek jenenge pesindene jenenge Lembuan Dini. Pedhot nek cah-cah iki. Pedhot wis. Karo jenenge Dini salah. Saya windut ana barange lenyap lewat. Saya kok jenenge alah Dea mbok kemayu kok lewat karo cah mambengi. Ngerti tak boyong ning Jawa. Niku sing kelewat napane? Kelewat napane maksudnya? Ndak umum cahe kowe. Tenan. Berarti ndak umume menungso. Lah, ngomong kok ngidapi. Bahasane wewe. Yo catul maju bareng. Yo kaya ngapa diatur posisi cantik-cantikku. Yo ada dia. Ada Boy, ada Vita. Donya ora enek wong dalang edan aku wis gendeng dhisik. Ning ora saiki aku wis tuwek nyuk. Lah ki nyapa kok kaya ngono kuwi? Sing isi tutuk kowe, abi. Ayah le. Leren to lekmu 80 ki. Tetek ya 100 barang. Ora ugal-ugalan ngono kuwi. Lho aku le. Kowe. Oke. Kalah neh. Iki pancen tunggale penumping gok kuwi kok pancen.
ngengkel lek diomongi. Ada dia? Oke, posisinya diatur. Ya, jaga jarak. Ya. Kuita betul di tengah. Ada dia. Coba. Hah, kaya ngapa gadis Kalimantan? Yo, diatur ke. Kagem warga Gresik Wonorejo. Kanca-kanca pemuda, kanca-kanca parkir. Yo, dadekke long. Elek yo ben. Yo.
Markotop, markotop, ya. Ada Pak Non Jetis. Wes bae. Bocah panjang. Kancret bae. Kowe ora tau dimbut dasmu kok kowe iki. Dibek kau ngrasane. Raya mbahmu kuwi. Lah ning ngantene wong duwe penyakit jantung ngrasane kowe ora geblak dadan. Aku ngomong karo kowe wis leren ayu lek padha ugal-ugalan. Aku enggak suka aku ngono. Cinta karo kowe ngentekne rejat. Wong kowe iki malah senengmu ya gur krek. Kowe sing muni mati ora tau. Iki senengane krek. Krek ngono. Jenisnya masa lalu kita kan. Krek. Ya. Ya Pak Najati, kasih. Dul, kamu nglerekon nang itanan ya, Nduk. Banyuwangenan, lagune Gerajakan. Ya. Oke. Bareng karo Mbak Yumu kae, Mbak Dwi. Yo, kaya ngopo? Duet mentil mentol. Kanggo Kang Masku, Pak Non Jetis dan kawan-kawan tercinta. Ya. Lagu senengane mesti grup etanan. Ya. Gerajakan Banyuwangi, rino wangi, asing tau sepi, no lele lolowe, lanang wadon. Jalan. Nyangkel sian, wani. Yo dadekno gerajakane digarap carane belung, enek alus, enek kasar, enek glepung, enek koral. Yo, kaya ngapa cah loro mentil mentol. Yo. Mas. Alus dul. Garap belung tiada tol. Yo. Dialus ke sithik. Masku, ya. Gerajakane Kang, ya. Kanca-kanca kabeh kumpul, ya. Tak kira Jande
aku. Wis kebyur. Insecure. Oh ya. Sak modern lho. Kono go. Aku ora paham kok kata-katamu iki. Insecure ini apa Pak Dalang? Ala radong. Insecure kuwi carane kaya anu ngono kuwi lho, minder. Minder Minder. apa minder? Bela kono go kene truwepes. Hah? Napa nih Mbak Mindul? Mentale maksudnya. Anu, bokong. Lah kita vernipan mulane mengembang dengan Wah, sempurna. Kowe kocok bokong di vernipan lho. Ben mongko Emang kok. ra oleh. Loh, ya ratuke to, Dok. Loh, lah tak aku tak vernipan dadi mengembang dengan sempurna. Lah rumah samu gaya apem kowe. Oke, aku sesuk tak barni-barni ben mengembang. Dok, sempurna. Cayu, Mintul, Dalam. Samirin, aku Nggih. banyak-banyak terima kasih Iya. jadi Sami-sami. wakil warga Grisik nggih kali Nggih. Wonorejo ana kleru-klerune nggone nampa panjenengan warga kene panitia nyuwun pangapura nggih. Sami-sami semanten ugi kula kalian Mindul ugi nyuwun pangapunten Dawa nggih wonten sami-sami. kirang langkunge Tetap tembung. sukses ya. Nggih, amin, Tetap amin, berkarya amin. dalam Amin. dunia budaya. Amin. Pumpung neng dhuwur di-hati-hati tenan ya. Amin, amin. Top Nggih. marko top Samirin Mindul yo. Sing wigati rukun nyawiji dusun Wonorejo Grisik Hambangun kelaladan Grisik lan Wonorejo. Rahayu muga apa kang jenengan kang ginayuh bisa kasembatan kae geger kae apa, Bu? Nutuk ping lakon sawetara